Umpannya apa, Mas? Cacing. Assalamualaikum teman-teman. Kali ini kita akan mencoba ya, mencari apa yang ngarannya turani wak nek kolam. Oke? Oke. Cacing ini boleh master. Bismillahirrahmanirrahim. Lempar. Selamat sore Mas Wahyu. Siang sore. Gimana rawuh rene karo sapa Mas? Piye? Rawuh rene mung karo sapa? Niku Kanjeng Mas Kentung. Walah, gimana ceritane mancing bertiga. Terus iki kan apa Mas? Sing ijek Mas? Lele. Lele. Tak mene-mene. Wah, keren. Umpan iki apa? Tuku apa golek dhewe Mas? Lah luru-luru ning kene-kene iki. Lah niki. Oh alah, nek kene iki man. Oh, Berarti cacing ya? cacing Amazon. Oh, gelem mangan Mas, piye? Gelem. Oke, lanjut. Oke, jangan lupa subscribe and like. Komen. Ya wes. Mas, ini mancing kok hanya orang tiga, ini gimana ini ceritanya? Ceritanya golek-golek turani guys. Bengi mambili bengi wakil sing mancing merikes. Sing godi jan godi gong kenek. Menawa tak pancing kok gelem mangan kenek. Umpane sederhana aja. Cacing hana cacing. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga yang gede mangan. Oke, teman-teman. Akhirnya. Pas tong boleh tong. Woi, entok. Trek guys, trek guys. Yo kene wae yo, kono yo. Wah, jan ugal-ugalan nek mangan ya. Wes ndak sia-sia lek golek cacing nggih cah. Wah. Keren. Sik golek cacing sik neh yo. Coba mau gendong yuk, mau gendong yuk. Wes, guys. Wah, ndak ukur. Dan sos. Wes ndak sida lawuh opak Mas e. Lawuh ikan lele, Chris. Keren. Wes. Oke lagi. Wes, oke. Ndak sida lawuh opak cah ceritane. Lawuh iwak iki pokoke catahe. Lawuh iwak lele, Wah. lawuh iwak. Loh, gimana hilang lho? Trek guys, trek. Oke. Sepilih wae no. Woi. Pilih iwak, ikannya bagus sih guys. Telu no. Ya kayak emang mak blub.
Perasaanmu piye? Perasaane gak sida mangani opak iki. Mangan lele, iwak lele. Oh, lus-lus nang lus anu.